dan yang terutama tepuk tangan yang meriah untuk Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Paribasan numpak dokar ke Surabaya, tetap Partai Golkar yang melestarikan seni dan budaya. Bener kaya ngono ya, Mak. Ana meneh. Ana neng Sumarata dinane jemuah. Muga-muga Bapak Giri Sancaka tansah berkah lan amanah. Amin ya Rabbal Alamin. Iki palungguhan iki sing ditunggu-tunggu wis dadi bukti sing dianti-anti wis kelakon awake dhewe sowan ana ing pasar Sumarata Laladan Ponorogo no. Iya. Mau yo wis nyuwun pangestu, nyuwun pangayoman, nyuwun panjurung lan akeh seserepan marang Punden Dalang. Mligine kalenggaling Sumarata Punden kula Mbah Yatno. Ya kaya ngono kuwi sing jenenge seniman dalang senior yang ngayomi kepada generasi ya kaya Mbah Yatno. Tur dasare panjenengan iki blobo yen karo ilmu, mula ya akeh banget kawruh sing wis diparingake marang awake dhewe lan semune ora negakake karo aku kowe mligine sinden kesi sing biyen wiwit prawan iki ndene Mbah Yatno. Mula panjenengane Mbah Yatno bengi iki kepareng pinarak ana pepanggihan ngaturke panuwun. Iya. Sembah nuwun Mbah Yatno. Mugi-mugi tansah pinaringan segera kewarasan. Iya. Iki dalam rangka kepiye Mak, aku nyuwun dawuh. Intisarine ya kuwi tasaturan no. Adicara Festival Budaya Mataraman utawa Gebyar Budaya Mataraman iki kerjasama antarane Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur dan juga DPRD Provinsi Jawa Timur lan uga antuk panjurung dorongan dari Bapak Bupati Ponorogo serta Pemda ing Kabupaten Ponorogo. Iya. Makane ana Ponorogo pancen ya sing maindhit ning seni budaya iki pancen Ponorogo ya, Mak. Bener kepara nyata. Mula luwih dhisik aku kelawan kowe ngaturke panuwun marang para pepunden bagi khusus nenggih pepunden kula ing ngasta dados DPR RI ingkang kepareng rawuh nenggih Bapak Dr. Haji Ali Musfi utawa Mufti SAG MSI. Iya. Mboten kata lumpen dumateng DPRD Provinsi Jawa Timur nenggih Bapak Pranaya Yuda Mahardika SP MID. Lan uga yang selalu dicintai oleh warga masyarakat Ponorogo sing sangat dekat dan merakyat dengan masyarakat nenggih Bapak Bupati Ponorogo Bapak Haji Sugiri Sancaka SE MM. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati. Iya. Kowe merakyat nanti kaya ngono ya, Mak. Aku wis rambah kaping pindho nduk dipangestoni karo Pak Giri Sancaka kali Pak Bupati. Wingi kae mapan ana ing halaman DPRD Ponorogo lan ripalungguhan iki mapan ana ing Pasar Sumarata sing kondisine tidak berubah. Maknane piye? Adate yen wayangan tamu-tamu VIP kuwi mesti lenggah ning kursi sing dhuwur sing empuk. Ning nang kene iki wis beda lho. Beda. Antaranya pejabat karo masyarakat tidak ada yang dibedakan, semua berdiri sama tinggi, duduk sama rendah, kabeh kepareng lesehan. Mboktekake wamuta pejabat Ponorogo bener-bener ngungkepi apa kang diarani manunggaling kawula lan Gusti no. Nanti kaya ngono kuwi ya, Mak. Kaya ngono kuwi mula awake dhewe ngaturake panuwun. Ya. Ugi ngaturaken panuwun dumateng Kepala Dinas Budaya dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur Ibu Evi Afiana Sari ingkang dipun wakili kalian Bapak Ali Afandi selaku Kepala Bidang Pemasaran Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur, Mas. Bener. Ugi ngaturke panuwun dumateng Ibu Wakil Bupati Ponorogo Ibu Hajah Lisdiarita SH. Ya. Ketua DPRD Kabupaten Ponorogo Bapak Dwi Agus Prayitno SHMSI
Forkopimda Kabupaten Ponorogo dan seluruh tamu undangan, tidak lupa seluruh warga masyarakat Ponorogo sing kepareng rawuh wonten ing mriki, kula donaaken ngibarate numpak tronton nggih wadah cengkeh, muga-muga kabeh para penonton rezekine tambah akeh. Amin ya rabbal alamin. Numpak trontonnya diparkir pinggir sumur, muga-muga kabeh para penonton diparingi sehat lan panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Ngono kuwi no. Aku nyuwun dawuh mak babagan budaya Mataraman iki piye aku tak nyuwun katerangan karo Biyung. Sak ngertiku ya Nduk, upamane ana sing kleru engko dielekke. Iya. Budaya Mataraman adalah kebudayaan di Provinsi Jawa Timur, terutama di wilayah bagian barat dan selatan, yang pada zaman dahulu berada dalam pemerintahan Kesultanan Mataram. Dan dalam pemerintahan Kesultanan tersebut sudah diselenggarakan wujudnya budaya-budaya yang indah. Mula terlamonto kegiatan iki digelar ning Ponorogo mergo perkembangan budaya Mataram juga dipengaruhi oleh ajaran Islam karena banyaknya santri yang beriman, menjunjung tinggi tata krama dan budaya luhur sebagai pedoman jati diri, sing nyatane Ponorogo menjadi kota 1000 santri utawa kota 1000 pondok pesantren. Kaya ngono kuwi. Oleh karena itu digelar Festival Budaya Mataraman bertujuan untuk merawat, melestarikan dan mengembangkan serta mengenalkan budaya Mataraman kepada masyarakat terutama generasi muda zaman milenial agar bangga dilahirkan di tanah Jawa yang sejak zaman dahulu sudah mempunyai peradaban tinggi dan luhur serta kaya akan tradisi dan budaya yang hebat. Iya, bener Mas. Kula kang mangkono Nduk, yen kowe manut lan nindakake ajarane mbah-mbahmu biyen ing antarane kaya topi tutur magepokan kawan andhap asor, lembah manah gotong royong aja dumeh, mulak salira hang rasa wani tepa selira bawa leksana lan isih akeh kata mutiara lan kata bijak sing nyatane kabeh mau yen ditindakake bakal dadi sumber kekuatan yang luar biasa sehingga Kabupaten Ponorogo semakin hebat, Jawa Timur menjadi gerbang baru Nusantara yang tercinta. Ngono ya Mas. Kaya ngono kuwi ngaturke panuwun ingkang tanpa apa-apa ya Mas. Mula kejaba kuwi awake dhewe yo ngaturke panuwun marang para pundhen seniman dalang ing wewengkon Ponorogo kula nderek kula nuwun wonten mriki lan sampun dipun paringi wujudipun katresnan kaliyan Ketua Pepading Ponorogo nenggih pundhen kula Bapak Sindu Parwata wujudipun tetembangan ciri khas Kyai Ponorogo nenggih lelagon Ponorogo hebat. Ponorogo hebat sing lembang diwiwiti saka bawane Dandang Gula. Kula nyuwun sanget dhumateng Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni, magister seni. Mengko lagine digarap bareng-bareng malah ana nuansane riyok lho. Kaya ngono ya, Mas. Monggo Bu Kesi dipun aturaken bawanipun langkung rumiyin Ponorogo hebat.
kaliyan jampining saya lan ugi mujudaken salam sungkem kula dhumateng para kiai alit ulama ibu nyai ingkang kepareng membina mendidik generasi lumantar pondok pesantren wabil khusus Bapak Kiai ing pondok pesantren Wali Songo Ngabar Mbah Kiai Iksan lan uga Mbah Wahid sing wis ngangkat anakku lanang Bramake salah dadi putune Mbah Wahid Bapak Jainul lan ugi Ibu Maryam lan sanes-sanesipun alhamdulillah nadyanto sesuk anakku kudu mlebu ning pondok parandene diijini bengi iki anakku Bramake salah iso ngumpul ning panggung kene ya nonton wayangane bapake lek anakmu ning pondok ning piye mah ya seneng senenge mergo ya bakare pinter agama senepe yang ngene iki anake ning pondok lek bapake nganti aneh-aneh jarake sinden tegese kocluk tenan bapake iki pinter ya pinter men pake ora aneh-aneh monggo Bu laju pemuda
untuk Ponorogo hebat. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Iki kejaba sowan komplit karo kanca-kanca Madangkara ana bintang tamune ya, Mas. Ana bintang tamu domestik ya kuwi Mbak Lucy Brahman, ya kuwi ya penyanyi Mbak Yatno. Jangan gelungan cantik lagi keri-keri iki biyen nganggo rok sepan dhuwur kae. Iya. Saiki nganggo rok sepan sing kecopot mundur. Ana Mas Andi TB lan supaya didhisikake iki dawuh saka panitia dudu aku. Ya. Ada bintang yang jarang tampil di panggung wayang. Sapa? Kyai Tulungagung Bukesitu. Sapa? Kyai Munut Tulungagung sesuai dengan KTP-nya bernama Silvi Kumala Kuntabi. Iki jeneng apa to? Modele dukung modele. Pak stop intermezzo. Ereng anakmu sing saka pondok ngabar Brahma teko lho ya. Astagfirullahaladzim, subhanallah, subhanallah. Nyuwun ngapunten, ning ini kebutuhan panggung lho Bu Kesi. Lah aku ra gundul karo sinden, penontonnya do kecewa ngono. Iya. Nggih napa mboten, Pak? Nggih mboten apa-apa nggih. Tenanan yo ora apa-apa. Oke. Yen ngono ada pantun buatmu. Apa? Ana cuyu mlaku ning keratan. Mbak Silvi Ayu dalange klametan. Neng ratan karo nggawa botol. Klametan pancen iya. Kula sawet. Lara buaya turu ning dipan. Masih ayo lanjutan. Iya wi, melu tadi baikon karo kowe ya. Ya sing dikane nang gawan pepanggungan. Kanca-kanca anu coba sing rada spesial lho apa ya. Arum Bali. Ayo coba kaya apa arum.